Bapak Tukiran. Matur suwun Bapak Murno. Sebenarnya aja ngampe Murno. Oh. Persiapan untuk rolling wasit, yaitu Mas Pur Katib yang dari Alap-Alap SBR dan juga Bapak Ki Ketut yang dari Kepat selaku ketua dari Gajah Putih Trenggalek. Sekali lagi kepada Bapak Ki Ketut yang dari Kepat Trenggalek selaku sebagai ketua dari Gajah Putih dan juga Mas Pur Katib yang dari Alap-Alap SBR. Yo, ndang munggah, satu cak cek. Besane Bapur. Wis sepuh aja suwi. Yo, Mas Pur Katib. Pak Ketut, monggo. Tiban amor wong wedok-wedok ae lho. Rene sire nyapo. Menggantikan Pak Pur dan juga Pak Pait. Ki Bapak Yitno yang dari Cokro Baskoro. Persultan Bapak Edi yang dari Sontar Manunggal. Keamanan tetap terkondisikan Pak Ipung, Pak Jadil, Pak Paisul, Mas Agus, ojo oleh bobol liwat samping pintu nggih. Naik di atas panggung kudu liwat pintu. Wong Indonesia ora kena teliti piye. Semua panggilan kepada Bopo Sutikno dimohon untuk ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Sekali Bapak Sutikno selaku ketua dari Blitar Barat dimohon untuk ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Matur nuwun. Di bawah panggung boleh tepuk tangan, yang di atas panggung tidak boleh tepuk tangan ya. Monggo Pak Edi dari Sontar Manunggal, Persoalan Bapak Yitno dari Cokro Baskoro. Hop, iya, rusane pitruk sapi ya ini. Monggo Mas Pur Katib dan juga Mas Bapak Danang untuk menggantikan Pak Pur dan juga Bapak Pait. Bersama keluarga besar dari Komando Satrio Nusantara. Dimohon untuk langsung saja memasuki pentas seniman ya. Dan juga ditunggu oleh panjenenganipun Bapak Guntur Rohono. Sekali lagi matur suwunipun panjenenganipun Yai Imam Sutikno atau dengan panggilan akrab Gus Tik yang dari Bakung Hutan Lawu. Monggo langsung mlebet mawon Gus. Dipun tunggu panjenenganipun Bapak Guntur Rohono dan juga panjenenganipun Bapak Ngaini Bedut. Matur suwun pripun? Iki Layang Sito Perasaan dari Tulungagung. Oh, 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 iyo, Wasit yang awas, Mas Pur Katib dan juga Bapak Ki Ketut. Yo, etan kali kulon kali. Tengah ini putih. Etan tiga tadi, lonjo tiga tadi. Oto abote iki. Oh, aha. Oh, Mas, oh, haha. Matur suwun rawuhipun sugeng rawuh. Selamat sore. Saya pun Mbah Keling alias Mbah Yamun yang dari Tulungagung. Selamat sore, sugeng rawuh Mbah Keling, salah satu juara seni tiban dan juga sepuh yang dari Tulungagung. Matur suwun rawuhipun. Oh, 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 oh. Oh. Ki Mas Budiono dari Sontar Manunggal. Perosotan Pendekar Jawara dari Tulungagung, rambut gondrong pirang yo jangkung padha gatengi. Ditoto Mas Pur Katib, ditoto Pak Ketut Nyaturi, ojo ngiwal, ojo ngajak ter jilang nitir boten parang nggih. Mas didoni Mas Pur Katib, Pak Ketut didoni sik. Iya urung wae iki lho. Ora apa-apa. Yo wis terus lo sepiro kekuatanmu tak tampanane Mas Budi yang dari Sementar Manunggal. Yo dulur dewi rambut pirang hari loket. Ora apa-apa. Aha. Yo ganti betul, yo ganti dadah. Sumberjo manggis ancar Kediri menjadi lautan manusia. Gara-gara ini Pak Sukaji ngundang wong sak meneh iki. Hadiri Jawara Pendekar yang dari kota Tulungagung Kediri, juga yang dari kota Trenggalek. Hadiri para pini sepuh. Yang tanya panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Sutikno, Romo Kiai Imam Sutikno atau dengan panggilan akrab Gutik, dihadiri pembina Paguyuban Seniman panjenenganipun Bapak Guntur Wahono. Hadiri Jawara Pencak Dor panjenenganipun Bapak Aini lu loro ae nggih. Heeh ya ngono. Wayang dadi neh. Yo Singo Barong. Oke kopi mangke ate. Ate. Ikut Edi Klinting dari pojok sak tunggal putra Bumi Bung Karno. Singo Barong jalukane. Yo padha ketele iki yo jogete Gus. Heeh, resotan dari Tulungagung. Urung sidane. Tukang sing kondang ning pojok ya iki. Tukang serba bisa iki. Pemborong sing paling laris ya iki. Ning bojone telu. Yo. Oh. Arep bocah yo ganteng nyambut gawe pinter lama itu. Yo. Wis tiga kali gantian Gus. Ganti mecut yo ganti dadah, ganti dadah yo ganti mecut. Yang penting mecut di atas panggung. Ora oleh pecut arep main dilebokne kok isor. Diserahkan penjaga pecut yo kuwi Bapak Jubri dan juga Bapak Saikoni. Keamanan dari Bitaraya Bapak Ibung dan juga Bapak Jadil, dibantu oleh Bapak Paisul. Yo, lep, dadi, langsung maju bro, mesakno MC. Yo, yo Gus. Singo Barong ngantek medune Gus Klinting iki kok. Sing tukang ngendang bae tukang joget Singo Barong dadi pinter. Yo, heeh. Panitia kudune ngerti. Yo. Hop, heeh. Oi, awas. Icik rusuh tibake ya. Heeh, sumbut lek bojone papat iki ya. bajingan. Ento. Kurang satu kali jambukan Gus. Yo tamakno jopo mantramu. Leno panggil seblakno ning dadane. Mana dadamu? Ya iki dadaku. Matur suwun Gus Edi Kiting dari Pojok Satunggal Putra Bumi Bong Karno Rajutan Detul Dedek. Yes. Ki sok katine iki. Wayang anyar blas rong tau. Jan ora enek tatune. Karena tatune ora enek gene kan. Gus Edi Klinting. Oh, Gus Edi Klinting ya kan. Berarti ya sing lek guyu berarti ngematne. Gus Ton dari Dadeh Maliran. Yo. Peresotan Mbah Dulmanan. Dari Trenggalek. Nggih, ya ngono Gus Ton. Dari jago sing ada pasor jos tenan nih. Yo. Tarung yo tarung ada pasor apa iki. Cocok karo rekane gurune. Kun pakisan. Ora takun parian. Adi jago nyelot kodang. Nyelot dingkluk kaya pari aja kowe pakis. Nyelot dhuwur, nyelot abot sanggani. Nyelot kondang, nyelot abot sanggani. Resikune abot Mbah Dulmanan hari Trenggalek. Yo, persotan karo Gus Edi, Gus Ton dari Dadet Maliran. Op. Golek ejol Mbah Dulmanan. Yo, padha singo barong iki. Sitok singo barong dari Trenggalek. Sitok macan gembong dari Dadet Maliran. Yo, raja tebak kabeh iki. Yo. Ingo sing kecewa dono. Ingo sing lari. Ingo sing dari badan. Ingo sing dari jauh. Keamanan tetap terkondisikan Pak Ibu. Pak Jadil dibantu oleh Pak Faisul. Pertunjukan dari depan semakin sore semakin ramai. Dihadiri para jawa para jaduka pendekar ya yang sudah terpilih tanding. Pendekar yang tidak terkalahkan. Sok-sok yo kalah. Tergantung nasib. Tung getak gentung. Getak gentung. Golek tukang ngendang iki angel Mas aku. Iki nek kowe jarum super sak pak ora rugi tenan. Panitia kowe jarum super sak pak ora rugi tenan. Masih bersama Tulung Agung. Dari Sontar Manugal. Yo, persiapan untuk rolling wasit. Saya pun Bapak Mulyono selaku sebagai ketua dari Tulungagung Bersatu bersama Mas Bakat ya dari Kolo Jeking. Dengan hormat dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit. Sekali kepada Mas Bakat ya dari Kolo Jeking dan juga Bapak Mulyono selaku sebagai ketua dari Tulungagung Bersatu untuk mempersiapkan diri penggantian wasit Bapak Ketut dan juga Mas Pur Katib. Matur suwun. Kaya gelak sapi rumasane. Iki wong bro. Ora apa-apa. Ya ngono wis to. Dulur dadak jan gati tenan. Sik ya, Pak Katib, heeh. Pak Kebak Ketut, nah ditata dhisik nek nyekel pecut. Ringko nek ngantek-ngantek kancane luwih lorone. Butuhe ora ngatoni. Heeh. Iya. Dengaren Kang Ni soalnya ra mlorot iki lho. Tuwalane rusak dadak. Jabal sound system audio. Terima budaya. Gawir di bawah Wiro Channel. Sik. Sik. Lupa tunggu orang neh iki. Matur suwun, Mas Pur Katib. Matur suwun. Bapak Ki Ketut, durian cangkokan leren rokokan di Bapak Agung. Dipun katos Mas Bagat dan juga Bapak Mulyono. Wasit Petung Mas Bagat, Kang Mulyono. Lek ngalor-ngalor kabeh, lek ngidul-ngidul kabeh. Aja Bang Sinoyo, Bang Jumidil. Nggih. Wasit Sayyid Sayyid Kroyo. Sing tau di streaming. Kalau Bapak Guntur Wahono. I Mas Kuncoro. Dari Datik Maliran. Persetan karo Bapak Muyoto. Hehe. Dari Tulungagung. Dari Cokro Baskoro. Yo. Monggo Mbak Muyoto asik. Yo le bapakmu iki. Sabetono ora apa pancen adu skill ya. Ora iso ngopi bareng. Haha. Oh. So. Sik, sik, sik. Jogete Mbah Mulyoto. Heeh. Mas Kuncoro. Cocok karo jenenge iki Kuncoro. Kesik kondang Alungko. Tibane pinter. Termasuk punya julukan si Raja Tebah. Iyo. Pindho kurang siji. Kalah dhuwur ngenangi sepuh. Musuhe ndek liwat oleh dhuwure sirah. Endi sing dikucut ki mau? Heeh, ngapunten ing kathah. Heeh, matur suwun Pak Mulyoto nggih. Matur suwun Mas Kuncoro. Persewetan dari Tulungagung dan juga Kota Blitar. Ki wayang anyar blas rong tau. Mas Rohim dari Putra Beglen. Pimpinanipun Mbah Anam Putra Beglen. Pimpinanipun Mbah Anam nggih Mas Rohim. Yo, heeh, persewetan karo Bapak Pait. Dari Ratas Trenggalek. Yo, hehe. Padha singo barong iki ya. Padha kedute iki ya. Padha bandele ya ane. Padha gaduke. Ning ra padha rapalane. Monggo Mas Rohim. Piye carane langkae tinggi amprih ora kene. Heeh. Bapak Pait. Mosok jenenge Pak Pait tenan. Ora ngandel teko sing gawe jeneng. Aku ngiwahi nyekseni gawe jeneng abang kemasamu. Jenenge Pak Pait saka Rantas Trenggalek ngepek tugu. Heeh, etane patung reog Ponorogo. Persetan karo Mas Rohim dari keluarga besar Paguyuban Seniban Putra Beglet yang dipimpin oleh panjenengan Bapak Anam G. Matur suwun Mas Rohim, yo matur suwun Bapak Pait nggih. Ki sok kadiri. Pentil pendekar. Yo, lek nom gane nom, lek sepuh diganene sepuh. Ben adil. Ya jago panggawani ning ditata. Soalnya enek sing nata, ora awur-awuran. Sri Tiban enek sing nata. Sudah dibentuk pembina, ketua, wakil, sekretaris bendahara, dan juga masih banyak pengurus lainnya ya. Dari tim medis Masalah Jantok dan juga Bapak Sumari, di mana untuk merapat di pintu yang sebelah timur dan juga barat ya. Di bawah panggung, ojo di atas panggung ya. Dari tim medis yang dari Bitaraya, Bapak Sumari dan juga Mas Lasianto ya, matur suwun. Yole, beda gaya satu rasane. Yo, rodok panas ning lapopo. Arep muni yo isin didelok wong akeh. Yo, rasane kok yo ndak umum to lele. Jamune ndak kleru ki mau. Mbah dari kalau jeneng wayang baru iki. Pimpinane Mas Ipul ketok iki, sebenarnya pecut dawa. Golek oe jole. Sepiro tukonmu mau? 2000, jolo 4000, ben bathi 2000. Dua kali jambukan kurang satu kali jambukan. Iki lho. Kapan tak gandengane neh kowe le. Tak golek guru sing satrio tenan iki. Satrio atrine santri. Matur suwun. Ki singo bareng cilik-cilikane yo. Dulur dhewe. Dari Blitar Timur iki yo. Yo. Ora popo. Joreng piye iki? Suwi ra munggah iki. Rebutan karo Mas Ipul dari Koro Ceking. Yo Mas Ipul, tokno copo mantramu. Sakrosamu. Bojone bar babarane los iki. Panggah wani. Yo. Wis ping 3. Gantian ganti mecut ganti dadah. Ganti dadah yo ganti mecut nggih. Himbauan dari segenap panitia dan juga tuan rumah bagi para pemain sing sir main naik di atas panggung dimohon lewat pintu yang sudah disediakan oleh panitia. Lek sir munggah main liwat pintu Mas Pak nggih para adik-adik kula namung ngaturaken nggih himbauan dari segenap panitia matur suwun. Dari keluarga besar Tukar Kabruh Bapak Subagio beserta rekan-rekan dan juga rombongannya dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat nggih. Dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat matur suwun. Yo. A e o. E a e o. O o o. Yo. Padha sabetane iki, padha rasane. Padha iki nome iki ya. Heeh. Matur suwun Mas Ipul. Matur suwun pendekar berduring nggih. Dari Garung Blitar. Ki sapa gantine iki? Yo, noman. Lek nom bareng nom. Nggih, klambi putih suwek udake. Lek ora iso milih sak nyandake. Heeh, padha kuninge iki ya. Yo. Modele tunggal lembah iki. Rupane meh padha. Lemune meh padha. Ora dadi ya, wis karuh tau ngopi bareng iki. Kelingan aku jek ana. Sing bayari wis sene kae. Ngisin-ngisini Pak Wo rumasane Pak Wo Saltar tidak dibayari. Yo, mobilnya Grand Livina tak. Ki Rohman Putra Beklen persoalan ke Mas Eri dari Soto Lanang Trenggalek hit hot hit hot hit hot hit hot hit turun sido dewasa. Acara ini yuri penyiare. Yo, hei, cik manggah rusak ya Mas Ian. Heeh, wis 4 tahun ora munggah iki. Yo, CJ sing tunggai. Heeh, cik iso tibake yaan. Wayang lawas ta. Yo, Mas Ari, Lejol dari Soto Lanang Trenggalek. Yo jago tenan iki. Ora etok-etokan. Andalane Trenggalek. E o e e o e e e sing awas re. Padha awase Mbak Eyang. Ya iki lho sing diarani adu skill. Ya iki lho sing diarani adu ketangkasan. Ya iki lho sing diarani adu kelincahan. Dadi ning dhuwur ora adu permusuhan, ora adu gontok-gontokan nggih. Iki ajarane adu skill yo. Yo, lek wani tenan nyembung gawane galangan panggung ring bambu seni tiban. Aja mek tawuran di jalanan. Yo. Nggih, matur suwun Mas Ari nggih. Matur suwun Mas Roman padha keneke.